Kliwon, Raja Yuda, Gambiran, Cokoroko. Wonosobo. Ayo kare sing ati-ati yo ger. Manggolo Putra. Gambiran Raja Yuda. Thank you.
So
Nyuwun sewu. Punika saderengipun kita sedaya kondur saking ngarsa panjenengan. Kanthi dipun wontenaken wilujengan ugi saged winastan kondangan utawi tasakuran. Minangka rasa puji syukur wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung ewon dene pagelaran ing wedal injing ngantos sonteng menika saged slamet wilujeng dipun tebeaken saking sambikala dipun tebeaken saking rubedo. Saderengipun ngaturaken matur nuwun dumateng sedaya masyarakat wontenipun Desa Tanjung Kecamatan Kertosono segenap panitia penyelenggara bapak-bapak perangkat desa ugi khususipun dumateng bapak kepala desa ingkang tansah kita mulyakaken dene menapa ingkang sampun kersa paring pakurmatan nimbali para kadang putra manggala putra atur panglipur awit injing ngantos sonten menika. Dumateng bapak-bapak tim keamanan dari jajaran Polsek ugi Koramil Kecamatan Kertosono matur nuwun. Bapak-bapak Linmas, Pak Hansip matur nuwun sanget. Mbok pilih wonten kalepatan utawi kekirangan saking manggala putra saya dipun sengaja utawi mboten dipun sengaja atas nami manggala putra kang dipun pandegani dening Bapak Nyamianto ana mung saged ngaturaken agunging samudra sing pangaksami ingkang tanpa pepindhan. Sana rosso, cari rosso.
window.